saking jumeneng. Oke, ingkang ngajeng nyuwun tulung lingkah. Ingkang wingking jumeneng saken. Nggih, menawi boten ketinggal mepet mawon, boten napa-napa. Nggih. Ya wis, aja mbok pindho-pindho neh. Apa? Bar mangan iwak wedhus. Kenapa? Ya ngarep lungguh. Lingkah kok ya. Yo. Ya. Rena wengi dadi ati wong prasasti Was. Yo. Jay. Ya. Gedan kono Pak Edi ben pati tenanan. Wow. Oh iya, ya ini kalau di sini Pak Edi lihatnya ini apa ini jaga. Iya, ada cor-coran. Ada cor-coran. Kalau di sini kelihatan ya Pak Edi ya. Ngono, Pak. Ya. Ya, lanjut. Putra
langgam sing cocok kelawan kahanane ponang temanten sekalian Mbak Lisa. Nggih, langgam dados Cocok banget. atos. Nah, hati-hati. Dadi-dadi aja mbok basakne. Lek mau enek kono ngoko mbok basakne malah lagu ki malah mbok ngokokne. Nah kan bahasa